He. Piye? Lah ini kok wis ngolor kaya ngene. Piye to, Mas? Iki keren Mas iki niki lho, Mas. Oh, ya iso modot iki. Modot iki. Iya lho, kena mbok gimmick. Ya jan jos tenan. Iki wis komplit penirise iki lho, Mas. Heeh. Iki pawon masa kini wis dadak ngecor ya to. Oke. Heeh. Kene nggon eneng sae-sae. Ya. Wis meniki iki. Lah iki wis eneng kompore tanah, Mas. Oh ya komplit iki berarti mbok gaweane iki engko. Oh iya no komplit. Jan komplit tenan. Masak ben gak perlu entak kayak iki penyedot. Penyedot asap. Penyedot asape ya to. Kene iki wis eneng senggol modote. Lah iki komplit mini bar. Yo iki minibar iki yo komplit nggon wedang to ki. Oh iya no. Buke jiko ning kene iki lho. Kareng jiko iki wis metu lampune kowe. Oh eneng sentre iki jan jos. Sik to. Iki lah mu genahne kaya ngono ngregani miranan ngene iki. Regane 11.500.000 Mas. Meroi beres karek gawe gak dadak ngecor. Bah yo garek ndelehne nu ngono tok ya 11.500.000. Tak pilne nek goreng sego wis gak sandadak petengan iki wis ening dimareni. Oh seneng lampune barang. Lampune yet kok. Heeh. 11.500.000 wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura. Oke. Terus saiki nek cara pesene piye? Cara pesene ya kaya biasane nisor link pemesanan wis eneng nomere karek nutul ngono Beh, langsung terhubung ya. ACP aluminium Mas. Oh, jan jos tenan kaya ini lho bolo. 11.500.000 sudah komplit garek noto nu wis dadi. Nah.